jebul kae kang tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe karaktere pengendang jangkep nek alus kuwi alus tenan nek greget kuwi ya greget temenan niki teksih kelas 3 SMP watara 2 sasi kula gencer mpun mampu ngiringi dadi pendamping bojo kula sewengi ngono Kang ya dadi iki ndadekke semangate nggonku mayang iso njurung iso genepi apa to Kang dadi karepku wah iya kok Kang wong ki sing baku pambudidaya aja nganti lumuh ngudi kawruh sungkan golek pengalaman lah iki penting nah wanci sewengi kok kaya mung sedhela ya Kang kuwi krana regenge swasana gregete sing padha nindakake pakaryan iki padha karo bapa kasih mantuk berkahing Gusti kang akarya jagat wah kabeh sedulur ngumpuk wis 3 dina nganake wujuding pasugatan miwiti saka orkes dangdut Omega dibacutke karo campur sarine dhewe sing dipandhegani karo Mas Meri nganti jam 4 wingi sore lah iya Kak sesuk dibacutake ya ki wujuding pangruwatan krana putrane mung siji nah dadi nganake wujuding pangruwatan niku nek manut saka adate wong Jawa kanggo njangkepi ya siji baka siji diaturake kanthi ngrawuhke Mas Percil saka Banyuwangi Mbak Lucy saka Ponorogo klebu Mas Demi penyanyi sing kondang kalau kengrat akeh penggemar ning tlatah Jawa Timur klebu Jawa Tengah ora mung Jawa Tengah klebu sak njabaning rangkah negara Indonesia kuwi perlu dialembono iya Kak dasar piyayine bagus turta suarane pancen apik kok ya monggo iki arep nyuwun karo anak wadon monggo dateng panjenenganipun sik Mas empakno lampune Mbak Penny Lurah Tugu monggo Mas Percil kuwatri minggah wonten panggungan ya genduk Penny diaturke pindingane peloke 6 Mas Prengat prengut adik mikir apa monggo uwang adik tanpa guna lungguh jika adik sebab apa timbang susah adik sing gembira yen gembira adik panjang yosa jangan lamun ayo
mending ana. Mas Percil. Mas Gregete. Wah, jan greget sangat nih wau. Iya. Tesih komplit Sigrak. Sigrak Penontonnya isih akeh, pemainnya isih greget, semangat. Yogane semangat. Semangat. Pun to. Mbak Penny sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Oh, awake kok kaya ngene to, Mas? Ah, nggih. Mboten napa-napa lho, Bos. Niki nggih sae lho niki. Maksudnya saene pripun? Saya piye? Niki jenenge bodi batako iki ya iki. Wah, Masa bodi batako. Padat. oh padat Dadi nggih. mbok masuk digawe bangunan iki pirang-pirangane tahun tetep kuat. Tetep kuat. Dadi golek sing bodi-bodi Oh, batako. bodi yang ngene iki, Mas. Lah sing cilik-cilik ngono piye? Oh, niku bodi kerupuk niku. Oh, bodi kerupuk. Anu anune mak kerutuk ngono wis ra. Apa sing mak krutuk kok? Maksudnya napane lak nggo nyanyi barang niku lak nguah olah vokal niku sok-sok lak bodi ngoten niku sok-sok watuk gampang geklek. Nek niki tahan banting. Niki tahan banting mbok masuk karo nyanyi dibanting suarane ya tetep. Mas Percil, diaturake sampean saged nembang gubuk asmara no? Saged insyaallah. Monggo. Iki ciptane Marjido wong ki ya pundutan. Sobi iki enten Mas Kulik mau urung tak waca. Gubuk Perlu asmara. diumumke, Mas. Oh nggih, monggo nderekaken. Tanggal 15 kula wonten Bukur. Nggih. Kuwi 14 ana Probolinggo terus 12 ana Bukur. Weh, ngoten nggih. Ya, sampean rak nderek ta kuwi? Nderek, Pak. Pokoke kula niku wong kula niku dagelan kotak lho, Pak Sun. Maksudnya piye? Ya sok-sok jenengan teng pundi nggih kula dherekaken. Mboten ana ditelepon nggih kula nututi. Oh iya. Sung dalu Kang Mas Nanjaya. Alhamdulillah puja miwah puji syukur kunjuk ing ngarsa dalem Allah. Ingkang sampun paring kanugrahan arupi kesehatan sehingga kula saged kempal wonten dalemipun Bapak Kasim. Mugi-mugi Bapak Kasim tansah kaparingan panjang yuswa, Amin. murah rezeki, Amin. ingkang kathah lan barokah. Amin. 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 Kagem kemanten Mas Yayan anak kula mugi-mugi asal mong-mongan ingkang sembodo kalian kekudanganipun. Amin. Kula wakil juru ladi nyuwun lakon lara ati. Sawetawis mekaten anggen kula matur mohon dipun layani saking kula Raka Kulik miri gambar. Mas Kulik iki bos iwak. Oh, bos iwak. Niku tangga kula ler kula, Mas. Celak nggih. Ya piyayine blater. Ya nek diaturake ya. Nggih. Tembang Napa? sing penak gubuk asmara. Gubuk asmara. Monggo Mas, gubuk asmara. Ya, maka
damelane kaya lampor. Wah, jan tenan. Demunge tak golekne niku anyar kabeh cacah ana 6, Mas. Demung niku. Jare tutut, Mas. Neno jiro lu. Wah, iso kaya ngono ya, Bos. Terus Gemontang. Neno. jiro lu. Terus gendulu den tak tutok tak jadil tok tutok tak ton tutok tak gendul tak tak tutok tak ton tutok tak ton dedok tak tutuk banter. tutok tak ton tutok tak gendul tak tak tutok tak ton tutok tok tutak tok tak ton tak tak tutak tok tak lek niku ukurane gamelan siji niku kula do beli loro, Mas. Dadi kula getke. Mulane larase ya penak, larase ki renyah Sore mau suarane tak laras gemontang. dhewe nek sing silering. ngeten iki Iya. jenengan piyambak mah anu mah mbayari wong paling Neme neng bes, mone neng A. Nah, genduk suyin jumeneng. Suyin. wah iki iya suyin iki Suyin. iki bapake jenenge Sapa? anu cuy Mas, cuy lan seng kula rak dipasrahi kali Bapak Kepala Dinas. nggih napa Masun jenengan kula serahi saben-saben SMP, SD, SMA niku mewakili padha latihan sinden. oh Gula mentah Gula Sing sinden. nglatih Mbak Yun kali kula kali Pak Sumar. Dadi sakniki bakalan sinden akeh mergo wong gawe sinden niku angel, Mas. ngoten nggih Nggih. Nah, dadi tulung aku aja kuwatir dalang-dalang sing mung jumuk-jumuki sinden ki aja kuwatir tak siapi pisan. oh Eh. berarti ancane jenengan niku Pengkaderan. Pengkaderan. Pengkaderan utawa pembibitan Pembibitan sinden. Pembititan sinden. Nah, wah Nek aku sing tak golek sing lawung-lawung, Mas. ngoten sing nggih Dedege wis tak ukur sing melu aku dedege sakmene ngono. oh dadi rancak mulai mriko ngeten nggih Bos Iya. Suyin somben sing kono iki ya bocah anyar iki, suyin iki. Niki? Heeh. Kuwi apa mau le pener le bibiran, weh ngedap-medapi. wah tenan iki apik somben iki bocah iki ya kondang iki somben Mas Percil, Nggih. Mas Demi ben midhangetke sik ya. nggih nggih. Nek warangganane dhewe iki uga membudayakan utawa melantunkan lagu-lagune Mas Demi. ngoten nggih Heeh, coba nak watese apa kae? sewatesangen no. Sewatesangen. Niki nyobi riyen kosongan riyen. Iya iya no kudu. Ijonan. Jajal kok rodok kene Dik. Maju dik. Ora usah wedi karo aku ya. Dah. Tangane aja dideleni mburi ning ngarep. Tangane ning ngarep. Bocah iki lak nyanyi mesti ngene lho, Dok. Tangane ngene. Pendono. Pendono. Dadi sok suwi. Mung sewates angen. Jenengan kok nggih ngertos ta Bos ngoten niku. Eruk nyabut to kowe. Mong sawates angen, mong sawates angen, welas langsun kunyang, saiki me yo wis ilang. Suarane powere mesti kuat. Powere kuat. Penak yo suarane cah. Sing ngebas bareng imprope ya dadadadam. Soale anggere gelem adus tapi. Adus. Adus Dik. Ya nak kaya apa ditetekke Mas monggo. Monggo. Mong
Iki dadi nandhake ngagungke karo lagu-lagu Banyuwangen. Nggih, nggih. Saestu sae nggih ana. Lumayan. Nggih, lumayan apik. Wit sore nganti amene regeng ya, Mas. Wah, Nggih. nggih niku. Penonton tetep full. Tetep full. Mirsani. Dan Mas, Nggih. menghemat panci. Nggih. Ya ta? Iki mau pundutan manik diaturke Oh, aja ngaten. nganti ora. nggih. Pemanik. Genduk Kumalasari men ngaturke tembang manik. Malasari. Ya ta? Ya, Dik. Pemanik nggih. Kulon kuda tulung aku. Tanduran dasar sone anyar. Wah, egal iki, Bos. Ya. Wah, layak wis renyah koyo ngene. Ya, Dik. Seru digawe omong bareng enak lho. Dirungokne ya kepenak. Dirungokne ya kepenak. Saka adoh Mas krungu. Nadyanto malam ini gabung tamu istimewa Mas Demi. Nggih. Nggih. Neng tetep ya, Nggih. nuansa bentuk lagu-lagu langgam, Nggih. klasiknya tetap Oh, diaturke. nggih. Mas Demi menciptakan lagu versi Banyuwangi, aku menciptakan Memanik. Memanik niki Neng. gadane jenengan piyambak lho, Bos. Ya, ya. Nah, Nggih. Yes. Nah, iki Memanik. nek albume karo Mas Demi kowe melu nyanyi apa ra, Cil? Napa? Albume Mas Oh, Demi. tumut lho, Bos, kula tumut. Sing digarap Pak De ya Nggih. tetep melu. Nggih, tumut no. Kowe nembah ngopo lho, Cil? Lah iya. Lagu Sembarang apa? to, Bos, sembarang. Ya, nganggo pelokno ya Mas, Wayang diaturke Memanik. Udan krimes ra wis. Mong sliramu sing penak nok. Mong sliramu kang dadi manik ing kalbu pindha retno kang katon malela tak welingmu kiyo tansah eling nadyan adoh rasaku tansah sumanding rino wengi aku mung tansah
Dangdute sing penak merah aja kasar-kasar. Kakang wuyo yen tan gambuk
tatan kula nih. Napa, Bos? Nggih. Tatan kula. Sedanten niku tatan jenengan sedanten. Pengkaderan sinden Pengkaderan supaya sinden. dadi sinden sing berbibit unggul. Suarane mesti enak, jogete yo ngerti. Napase landung, Napase cengkoke landung. apik, gregele ya apik. Jebolane sapa, Do? Pak Sun Gondrong. Iya. Pun lho, Bos. Jebulan denggelmu. Lho, Mas. Jebulane sapa maksudnya iki kok piye to? Maksudnya Saka mboten maksude nggone ning kene iki lho lak ngulih. Pak Sun iki sebagai dwija ana ing pawiyatan pesindenan. Gila apik Iki lho. ini. Dwija. Nah, Wijo. dwija. Mas, Nggih. saiki Tomo diaturke Bernengeng. Mas Demi men munggah ana pepanggungan. Nggih, kulane benjing-injing langsung teng Malang niku leren niku. Allah modele pamer tanggapan kowe iki. Lho nggih mboten. Terus kowe ning ndi? Teng Terus- Malang. Sesuk Tanggapan. Kula nggih teng Malang. karo awakmu. Heeh. Tanggapan. Mas Demi karo sampean. Kula nggawone ngombe tok. Monggo Mas Demi. Mas, Napa? sepote ya. Napa? Nek sepote. Sepote napa niki? No nek. Manuk dadali. Ayo. Moji, moji luro, luro Lah, lah. ji momo mo. Ji, ro, lu. Hey, hey. Hey, ah, hey, oh, hey, ah. Hey, hey, oh. Hey, oh, hey, oh. Mas Demi. Mas Demi, jenengan kula aturi nggih. Terkadang seniman kuncara utawa seniman kondang niku sok nggih enten sing boten kontrol karo napa sing dadi kemampuane. Nek piyayi ngriki jenengan gaya ngeten iki remen. Niku saestu. Niku mun dilangi, ya Mas. Sing ndi ya, Bos? Gaya sing Percil sing ngene iki lho. jenentai. Ngene ngene Mas. Oh, sing ngene-ngene lho, Sing Mas. ngene-ngene. Mate sing ngene-ngene. Oh, sing ngene-ngene ya, Bos. Ya. Nggo ciri khas. Nah. Oh, ngoten to. Nggih jenengan matur mangke kersane ngertos. Mas niki rak wonten sinden kula sing sok nerokke jogete jenengan. Nduk Oh, Hanif nggih. Sumenenga. Hanif. Ah. Monggo Mbak Hanif. Ah, ini pengantukan lho ya meni. Ya. Iki sing sok kulino nerokne Mas Demi sing lali sing Mbak Hanif. Hanif tok ora usah merem kuwi gak enek. Anu tak paseh-paseh. Hanif. Oh nipok ngopo kok ngono. Mas nika lho Nggih. judule lagu Pripun? sing apa kae? Sing ndi ya? Sing pundi ya, Bos? Sing pripun? Sing niki lho. Ngeling-eling kok suwi to. Edan turun. Edan turun. Nggih, nggih, nggih. Jale Mas, Mas Demi ben nonton sik ya. Nggih. Niku lek gayane kok jenengan. Gaya. Jale Nduk. Sampean Salam salim karo Mas Demi to, no? Salim, Mang. asik. Karo aku. Asik. Karo aku bareng. Lho, lah percil ora usah dianu lho nyapa melu-melu Aku kok. pengen kok. Piye nek edan turune piye, no? Ngelayung bisa Karo gayane. isun sing bisa duwe Tangane kaya Mas Demi piye to? bisa lenglong kaya wong edyan lara serai hati isun serai welas isun riko nyang riko nyang riko Stop. Karo meremo. Nek munggah piye, no? Tripun Rape piye? gini ku wae Oh, iya. Rap. Rap. Basun. Bas. Niku mau rap, Bos. Basun. Rap niku mau. Ya. Ora, maksudku kok Wong cendhek sik. men lho nadane ngono lho. nggih kerendan Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Sik ngene Mas, digabung Mas Demi iso nembang, nek sindene ra iso mengikuti Mas Demi krana duwe swara 1 2 3 gamelan munggah ya ta? Nggih. Beda karo penyanyi, sinden niku ketambahan 3 nada nggih Mas nggih. Nah, sinden niku ngoten. Mboten namung dibatasi nada 6 nek cara gamelan. Nggih, nggih. Ya. Nggih, Nek Mas Demi karo sampean tak duwetke edan turun gentenan piye coba? Nggih. nggih Bisa, bisa. Bisa ya. Bisa. nggih Tem karo kula, Tem. Iki Mas dalem jenengan kali Mas Percil tebih. Napa, Mas Bos? Demi,
ditangleti, Mak. Pripun Kali pripun? Mas Percil tebih daleme. Mboten celak. Oh, celak nggih. Lah, beda desa mawon. Gese Mas Percil nggih didemeni tanggane mboten, Mas? Duka nggih mboten sumrah kula. Kula Nyapu lho sama Nyapu jajali. coba lanang wedok iso jalan kaya apa? Nadane kabeh kuat. Coba ijoan sik Mas nggih. Ngelayong pisah pisan kang sing pisah duweni kisah kasing lang sayang esyan Asik. 3 oktav swara. 3 oktav, Mbak. Endi, Bu? Cil, tatane sapa? Napa, Bang? Tatane sapa? Tatane Ki Gerak. Sugeng. Iki mau rap wis rap iki, Mang. Rap. Ya. Takon neh. Wis genah rap kok bulan bareng. Mangga Mas Demi Nggih, kali monggo. kedua anip Sik. semayanan. Nggih. Nah, mangga, siap. Nggih, monggo. Gayane ya, Dik. Ya Mas Demi. Kaya ning kaset, Mas. Nggih. Merem, tak takut merem.
Mas Jan Kayeng lho, Mas. Pancen ya njenengan penggemare teng mriki kathah. Dados subuh niku swantene Mas Demi. Jam 3 suarane Mas Demi, bedhug suarane Mas Demi. Kula niki kaset kula nggih jenengan sedaya. Wingi kula nggih nembang lagune jenengan teng mriki. Geger penonton niku. Momorane pengamane pun. Cil kowe kok malah dengkluk ning kono nyapa? Ngerokok. Iki wayahe mergail. Pripun lho, Bas? Pak Sun nembang lagune Mas Demi njobok Aku tak takon karo Mas Demi. Mas Demi pelawatan pementasan jenengan ngantos dugi pundi mawon? Insya Allah kalau untuk wilayah Jawa hampir merata, luar pulau, luar negeri. Oh, luar negeri pundi mawon, Mas? Taiwan, Malaysia, Hong Kong. Oh. Yang dihibur yang tiang TKW. Singapura. TKI ngoten. Kowe teko ndi? Singapura. Gak sing ngecat ta? Sing ngecat ibu, aku Singapura. Wong ngaten nggih Mas Demi. Nggih. Anu dados vokal solo ngaten nggih. Mboten nate beto musik lengkap. Mboten nate. Oh. Aku nggawa BPKB nih Bapak bisa. Aku ora usangan. Tapi Mas, dibajet gimana nggih? Nggih, Karena monggo. kita tamu Nggih. istimewanya Mas Demi ngoten. Iki jame jam piro? Kok wis esuk to, Cil ya? Loh, nggih mboten kraos lho, Bos, ngoten niku. Apa-apane anggar kepenak mesti cepet. Cepet, pokoke ning ndi lak penak cepet. Karman jenengan lagune napa Mas? Artine sing jenengan senengi napa? Terfavorit Napa? Duka nggih napa kula. Mbok maksudnya wonten sing jenengan karmi, sing menyentuh hati, Ciptaan. enten kisah nyata. Memanik jarene, Bos. Oh lah, lagune Pak Sun. Napa Mas? Napa Mas Demi? Nggih, kersane milih riyen, Bos. Kulane lagune niku kuatah lare niki. Kados yen-yen ini kok tasih saderenge kula nyanyi nggih. Kaya Sonakoni ngoten niku. Nggih, Sonakoni tutupe wirang, Bos. Tutupe wirang ngoten niku. iya. Nggih, niku kan damel. Mas iku pirang lagu meneh Mas? 3 lagu? Loro ah. Tambah ono. Tambah iya ya. Lah kalau bose wis siap kok. Oh, Lah, Siap, siap. 5 lagu siap kok ya Mas ya. Cil. Ya, Mas. Insyaallah. Lah lho. Cil kateko. Pak Kasim. Terima kasih. Ulah kae. Klambi Lah, abang. gayane kukur-kukur, Bos. Obat aku rasane. Ditenono ora apa-apa, ngok mulih nggo manuk loro padha ae. Ayo, ya. Mas, pas percil sampe nek nyuwun karo Pak Kasim nek butuh manuk kowe mesti diparingi. Pak, kula nyendadahi manuk, mesti diparingi. Pak, manuke ditenono. Lho, aja ngono lek Lah, muni. pripun? Pak, kula mangke nyuwun manuk. Pak, mangke kula nyuwun manuk elek-elekan. Wah, ditutupi lho, Bos, manuke. Manuk Manuk iki sing lho, ning Pak, kubur. sing teng Ning kurungan. Mangga, iya. Mas Sing Demi teng ngaturke guyon, napa? Pak Kasim niku. Niki wae napa jujur sonakoni. Nggih. Sonakoni. Jujur sonakoni. Atine sun sing lila, ngono. Jujur sonakoni. Welasi sun ya mung kanggo riko. Apa? Bersama mak bolak-balik bersama, Bro, ngono dene. Iya. Bro, sing penting aja gontok-gontokan ya, coy. Air. Ya, diaturke sonakoni Mas ya. Sonakoni Nggih. nggih. Penonton diarep tenan. Aja gontok-gontokan ya, coy. Wis gelutan wis ora usum, Cok. Sing apik rukun-rukun ae. Heeh. Aku nutukne rokok, coy. Waktu makin gemetar, susah senang
baturi Mas Demi. Nah, rasa ngersani, Mbak. Rodok ndredeg maneh. Aja. Biasa standar. Mas Demi. Nek Mas Demi ki ora gampang kena godha ya. Ki Mboten. Mbak Lucy bengi ki kok ora nembang blas ya ki Mas ya. Kok konangan lho bos sing menakne aku sewengi wae. Kula ten mriku mirengne suarane Mas Demi. Tapi Ya Pak Kasum wis Allah. marem nyawang sampean terus kok. Nggih to. Sampeyan rene wis ora perkara nembang wis ora Oh, di. nggih, nggih. Wah, wis, Sampai iki nggo sawang-sawangan. Layangan ya. Aku maneh pojokan mirengne suarane Mas Demi. Ya Allah. Suara kok kaya ngono aku sampe liyer-liyer bablas. Kok bablas. Nggih. Mbak. Wah, nggih, dalem-dalem. Mas Demi nek lagu pasangan atau nek dangdut napa? Lagu Rumah Irama? Mboten nate dangdutan sama sekali kula. Iki mboten purun dangdut, Mas. Mboten Ora gelem. Khusus. Khusus Khusus lagu Banyuwangi. niku. Khusus berarti ya. Niku. Jadi memang mempertahankan ala Banyuwangi. Nggih. Nggih. Budaya Banyuwangi. Nek kula ni teng Banyuwangi sering, Mas. PKL kula teng Banyuwangi. Jurusan kula tari. Nggih, nggih. Di Gajah Nguling. Barang kae, yo to, Cil. Mbah. Nalika PKL. Kowe iki tak umpani marem kok ora tau ngumpani aku. Nggih, nggih, Bos, nggih. Yo, pirang-pirang dino lho. Kalau Cil pas tari apa gajah huling, gajah bengkak, Gajah duduk barang. gajah duduk, Iki sing nari lak sarung. anu jaran goyang lak Pak Sun sae. Oh, jaran goyang Pak Sun Lah sae. tari Banyuwangi niku Pak Sun nguasai sedanten gandrung, jaran goyang dem. Pak Sun Lurusane tari ya. Lulusane tari ya. Kae pas Pak Sun renek kowe ora mau ngono kuwi, omongmu Pak Sun kalah karo kowe. Sopo sing Kowe ngomong? juaranya tari sak Jawa Timur omongmu. Ora, sing apik Pak mirip- Sun mirip sak sing apik. gentiamu. Mirip gambar sing apik. Oh, lah. Ya Pak ya. Dadi kalah ya kowe karo Pak Sun ya. Wo nek ngoten ngeten nggih. Berarti Mas Demi membawa misi niku. Nggih. Misinya tetap lagu Banyuwangi nggih, Mas. Insyaallah Ah, kados ngoten niku. Nah niku patut diaduki jempol, Mas. Nggih. Padha karo percil iki malah ra nggo apa-apa. Nggawa kecil awakmu. Ciri khasnya apa genah percil iki? Ciri khasmu lho nggawa Ciri apa? khasmu. Nggawane apa? Nggawa apa ya BPKB tok kuwi lho sing mesti aku. Sumpah aku denganane kebelet kowe. Ya, monggo sakniki gabung kali Mbak Lucy napa tembange. Ngono. Nah, nggih. Sing saged apa? Mas satu lagu malih nggih. Tutupi wirang man nggih. Ah tutupe wirang monggo. Nggih. Tutupi wirang mawon mboten napa Mbak Lucy nggih. Pak Kasim setengah malih pun marem nggih. Sip, ngono Pak Kasim. Sip. Mangke jenengan siapne manue Manue, Pak percil. Kasim. Wih, percaya percaya gulune manuk cepret apa sing dine. Lah, Lho, yo ndak-ndak yo murai batu to. nyuwun sewu lho Pak Kasim. Nah, lho, Pak Mboten Kasim. namung percaya mawon sing remen manuk. Lah. Kandang kula nggih kathah ten griya manuk. Alah. Iki kula Kandange manuk. urung-urung kandange Mbak Lucy. Dibetani manuk kula nggih pura. Ya Mosok semak mame Pak Kasim karo kok gowo. Itu manuke Pak Kasim. Lho, yo manuk Pak Kasim Wampleng kabeh ning Pak buri Kasim. rata-rata e. Hah? Kowe gelem nek manukku kowe cilik ta wi? Yo tenan aku duwe perci. Manuk mangger kudanan pilek. Manuk omangane gobek. Ya diaturke tutupe pirang nggih Mas. Nggih. Nah, Monggo.
Nggih, saderenge matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup tindak tengok dino nggih Mas nggih. Nggih. Lain kali ketemu lagi. Pak, nggih. Peras ditampa. Ya le, iki dina dipacutke nderek tindake bendaramu. Aja nganti karunden gawe. Samantara bangun Hyang Purnama. Oh